Seberapa mas? Sabra, selendang biru. Kalau ditinggikan bisa enggak? Oke. Selendang biru sing ana ning gundamu. Masih. Luntur tanah pawarno bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning gundamu ilang ra bakal bali bali ning tanganku. Malam ya. Nih, matur nuwun. Yo. Tolong dikasih jalan nggih, Bapak Ibu. Sing ngalih
Mbah kula. Wangi lek kabeh piye-piye. Untung sing nanggap apa iki mah wong nyumbang ta. Kalem, kalem. Innaullah. Innaullah maso pirin. Artine sekali merdeka tetap merdeka. Wong sabar kekasih Gusti. Iya. Aku iki lho, Bapak Ustaz. Yeah. Lihat Ustaz, muridmu Ustaz, lihat Ustaz. Niki nggih santriwati jenengan. Santri peka Mas. Nggih. Apalagi, Bu? Apa Bu sini? Bojo loro, pengen joget di sini apa sudah capek? Berdiri aja. Wes ning kene wae Bu sampai entek wae kalau apa dikancani nok sampean? Apa? Karo dikancani karo Mbak Putri. Oh, boleh, boleh, boleh. Boleh ya Mbak Putri lope-lope kene ngancani nduk niken. Ya. Wis Bandung. Kayak sinden peri. Wis sinden pok kelinci kene. Ya saka penggemar matur nuwun dari teman-teman Sanindi Bojonegoro. Matur mbah nuwun sampun dereke nduk niken. Ya, Put. Nih. Berjoget ya, Bu ya. Joget ya bersama. Ini putrinya siapa namanya?